Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sutresna ingkang minulya. Sugeng pepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tasih setya senyantiasa berbagi kaweruh, berbagi pangerten, ugi berbagi pengalaman lampah, ajaran luhur, ugi ilmu hak, ilmu hikmah, sara pengalaman lampah kasampurnan urip. Mugia pepanggihan kita ing edisi enjang menika panjenengan sekeluarga kita sedaya sami tansah kanugrahan limpahan rahmat saking Allah, rahimipun saking Allah arupi kesehatan, kenikmatan boten kirang suatu napa kemawon sekeluarga, khususipun kenikmatan arupi iman, Islam, ihsan, khususipun iman takwa Allah inggih menika taat kita dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang ateges tansah kita nglampahaken sedaya ingkang dipun perintahipun Allah lan kita nebi sedaya ingkang dipun larang dening Allah dumateng kita sekeluarga. Mugia sedaya kenikmatan kala wau kita saged anyukuri kelawan alhamdulillahirabbil alamin lan sedaya kenikmatan kala wau tansah saged Allah paring nambah kualitas dumateng gesang kita sekeluarga napak wonten ing alam donya menika tansah jinangkungan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Para sutresna ingkang minulya, wonten edisi enjing menika sampun mancik edisi 023 inggih menika kuku badhe ngaturaken khusus bil khusus keranten menapa tema ing edisi enjing menika inggih jawab atas permintaanipun salah setunggalipun sutresna ingkang tansah setia ngikuti acaranipun kuku inggih menika acara ingkang kuku tansah aturaken wonten acara titian hakul yakin inggih menika kunci pembuka hajat wasilah Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Wonten acara kala wau ingkang biasa kuku paringaken berbagiaken secara online inggih kata ingkang pemirsa ingkang sutresna khususipun rata-rata kebanyakan dari kaum usaha atau bisnismen. Nah, khusus ingkang edisi 023 menika kuku nyisipaken permintaan khusus salah setunggalipun sutresna di acara titian hakul yakin inggih menika acara ingkang khusus maringi kunci pembuka hajat wasilah Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Nah, permasalahanipun salah setunggal sutresna kala wau inggih menika bisnisipun usahanipun kok rumaosipun wonten kendala ingkang radi serius. Artosipun piyambakipun sampun ikhtiar dumateng tiyang-tiyang pinter terusipun macem-macem ing salebete stan usahanipun inggih wonten makhluk-makhluk halusipun sering diseburi uyah, kembang setaman, lajeng nemokaken terkadang beras ingkang kuning, lajeng lemah-lemah kuburan lan pendeman-pendeman tumbal-tumbal menika. Pramila ingkang diraosaken cetha wonten ing komplek stan pasar kala wau kata ingkang usahanipun sami ananging biasanipun dikenal stan piyambakipun kagem jujukan tiyang ingkang kulaan pramila reginipun miring nanging kualitasipun radi sae keranten piyambakipun salesipun langsung saking pabrik. Nah, keluhanipun kok sering kali diimpeni pawongan yang kebetulan kok yang punya stan usahanya sami kalian piyambakipun. Hampir 3 hari berturut-turut kimpenan kados mekaten. Lajeng piyambakipun berkeluh kesah dos pundi menapa wonten ikhtiar solusi ingkang trep kalian syariat Islam. Keranten piyambakipun sampun nyobi dhateng tiyang-tiyang pinter kok tasih panggah malah ingkang raosaken malah boten saged nyaman dalam manah dan pikiranipun boten saged tenang sekeluarga. Para sutresna ingkang minulya, wanci tiyang gesang ing alam donya menika
macam-macam. Dan memang masalah itu adalah tema dari kehidupan. Jadi tidak ada orang yang hidup tanpa masalah. Dan kalau orang yang tidak punya masalah berarti orang yang sudah tidak hidup. Artinya apa? Duka panjenengan artosi piyambak. Ananging sedaya permasalahan menika pasti tamtu wonten solusinipun. Nanging bedanipun manungsa menika boten sami-sami kangge ngukur kesabaranipun, terutama ketawakalanipun dumateng Allah. Dan untuk babagan laku biasanya permasalahan itu muncul karena tanaman kita sendiri, entah kita lupa, khilaf atau enggak sadar pernah melakukan kesalahan yang sama. Jadi Allah itu memberikan balasan itu bisa nanti di akhirat, dan juga masih kita hidup di dunia ini langsung diberikan balasan. Tetapi apapun realitas kalau wau, kita kedatansa mengakui bahwa kita ini tidak pernah luput dari salah dan dosa. Pramila sedaya ikhtiar itu harus kita mulai dengan mawas diri kita sendiri dengan istighfar atau mengakui sedaya kesalahan dumateng Allah, lan tetap kita berusaha njejekaken muamalah atau kemasyarakatan kita. Keranten napa? Allah itu tidak sare. Artisipun ing surat Al-Baqarah sampun ditegasaken, ia sendiri akan menerima buah dari kebaikan yang pernah ia lakukan, dan ia sendiri akan menerima buah dari keburukan yang juga telah ia upayakan. Menika sampun hukum ilahiyah. Jadi semua siapa yang menanam pasti nanti akan menuai. Nah, kalau kita sampai mati tidak menuai, nah pasti nanti ini bisa berakibat kepada anak turun kita. Tanaman kebaikan kita bisa tumbuh di anak turun kita. Tanaman kejelekan kita juga bisa tumbuh di anak turun kita. Makanya, ya ayyuhalladzina amanu, ya he wong kang padha iman, ku anfusakum wa ahlikum naro, jogon anak, bojo lan kabeh keluargamu, ahlimu, ahlikum naro saking agenin rokok. Artosipun kita tidak bisa menjaga dari muncul-muncul agenin rokok, tapi perbuatan kita loh jangan sampai bisa mengakibatkan beban bagi anak turun kita karena kelakuan kita yang bisa menyebabkan dosa jariah. Mekaten pramila kita hapus semua suudon, kita meniati untuk ikhtiar ini hanya merebut ridhonya Allah. Terus kagem contoh yang curhat datang kuku salah setunggal sutresno kalau wau. Intinya jadi kita nggak usah suudon ke sana ke sini, bahwa permasalahan yang dihadapi di usahanya saat ini adalah ada kendala. Itu saja yang kita garis bawahi. Nah, kendala itu macamnya banyak. Itu ringkasannya, variasinya. Yang paling penting kita mohon solusinya langsung dari Allah. Dengan cara apa? Dengan cara ilmu hikmah. Ilmu hikmah itu ilmu apa? Ilmu yang merebut hanya ridho Allah solusinya. Dengan cara zikir, wirid, tafakur. Supaya Allah menurunkan warid kepada kita berupa solusi. Hanya itu. Para sutresna ingkang minulya, lajeng solusi ingkang kuku badhe aturaken menika supados lebih afdol, kuku memilih solusi ingkang merupakan wasilah Nabiullah Khidir alaihissalam. Kenapa kita milih Nabiullah Khidir alaihissalam? Nabiullah Khidir alaihissalam ini kok sudah dikenal sebagai dedengkotipun Nabi ingkang ahlul ghaib, menawi dedengkotipun aulia wali agung inggih menika Syekh Abdul Qadir Al-Jalani menawi nabi. Apa tidak Nabiullah Sulaiman alaihissalam yang bisa menganu jin dan sebagainya? Nah, itu tidak. Nabiullah Khidir itu memang nabi yang benar-benar merupakan pepunden atau dedengkotipun yang berkaitan dengan kegaiban atau kemukjizatannya langsung dari Allah, dan itu bisa kita amalkan menjadi wasilah untuk kita mohon ridho kepada Allah atas semua permasalahan supaya menjadi solusi yang terbaik. Jadi solusi yang ingin kuku bagikan untuk yang menghadapi bisnisnya lagi ada kendala,
jabatannya ada kendala, di pekerjaan ada kendala, baik kendala dari internal pertemanan atau eksternal faktor yang tidak bisa dinalar akal lainnya. Kita hanya pasrah kepada Allah dengan cara apa? Solusi amaliyah wasilah Nabiullah Khidir alaihissalam. Nanti yang kita amalkan apa? Terserah panjenengan memilih banyak kalimat-kalimat thayyibah yang bisa dipakai untuk menaikkan wasilah, menggunakan wasilah Nabiullah Khidir alaihissalam. Para sutresna ingkang minulya, monggo kados biasanipun saderengipun kita bahas supados Allah memberikan jinangkungan anugerah arupi hidayatul hidayah dalam pembahasan menika, sehingga pembahasan menika kelimpahan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga sedaya saged nadosaken manfaat migunani lan mahanani dumateng kita sakeluarga. Allahumma amin. Kita monggo ngawali kelawan ngresapaken sesaran kados biasanipun Fadilatul Fatihah, Fadilatul Ummul Quran, Fadilatul Kitab. Sumangga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, walhamdulillahi rabbil alamin. Illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri atamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Para sutresna ingkang minulya, matur nuwun sanget kagem ngresapaken Fadilatul Fatihah sesarengan kala wau mugi Allah mandhapaken kanugrahan ingkang langkung agung dumateng kita sedaya, khususipun dalam pembahasan ing edisi 0.3 menika awal hingga akhir saged netesaken manfaat migunani lan mahanani dumateng kita sekeluarga, khususipun ridhonipun Allah tansah jinangkungan dumateng gesang kita sekeluarga. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita langsung bahas kemawon. Dados tema kita ing enjang menika inggih menika cara ikhtiar solusi terhadap permasalahan apapun, khususipun yang berkaitan dengan hal yang di luar nalar atau yang tidak bisa dipikir dengan nalar. Inggih menika solusi menggunakan wasilah Nabiullah Khidir alaihi salam untuk mengatasi permasalahan khususnya yang tidak bisa dinalar dengan akal, baik itu permasalahan terhadap awalipun sesama manusia atau memang langsung kesalahan-kesalahan kita dari tanaman kita yang sekarang mulai tumbuh sendiri, atau memang kesalahan dari orang lain yang ditimpakan untuk kita. Mugia ingkang kita bahas menika saged jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah, sehingga bahasan kita menika sedaya saged menitesaken manfaat migunani lan mahanan dumateng gesang kita sekeluarga. Para sutresna ingkang minulya, kenging napa kukuh menika pilihaken wasilah solusinipun ngagem wasilah Nabiullah Khidir alaihissalam. Keranten keistimewaan yang dimiliki Nabiullah Khidir alaihissalam benar-benar luar biasa dibandingkan dengan nabi-nabi yang lainnya, khususnya untuk tentang kegaiban. Kalau Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini Nabiullah penutup, Nabiullah akhir, dan Nabiullah penyempurna segala sesuatu, khususipun ajaran-ajaran. Dan Nabiullah Khidir menika dipun anugerahi keistimewaan inggih menika menjadi dedengkotipun nabi yang untuk hal-hal mukjizat atau keajaiban atau hal-hal yang tidak bisa dinalar. Dan bahkan menika sampun juga diabadikan Allah riwayatipun ketika Nabiullah Musa menika nabi ingkang terkenal paling galak, paling pede berlebihan, dan beliau hanya takluknya, kepencotnya ingin berguru kepada Nabiullah Khidir alaihi salam. Kuko nate sampaikan ing edisi menawi mboten lepat edisi 26 menika tentang riwayat pun Nabiullah Musa berguru dhateng Nabiullah Khidir, akhiripun gagal karena apa? Tidak bisa lulus kesabarannya. Begitu hebatnya wasilah Nabiullah Khidir alaihi salam sehingga ilmu hikmah yang ditawasulkan atau diwasilkan
melalui Nabiullah Khidir alaihissalam itu luar biasa hasilnya atau dahsyatnya atau agungnya mauna ilmu keilmuan tersebut. Pramila buku untuk edisi 013 menika milihaken wasilnya menggunakan wasilah Nabiullah Khidir alaihissalam. Ranten Nabiullah Khidir alaihissalam menika saestunipun nami Khidir menika julukan. Nabiullah Khidir alaihissalam menika dijuluki Khidir keranten awalipun tiap tempat, tiap lokasi atau tiap daerah menawi dipun datangi Nabiullah Khidir alaihissalam yang awalnya gersang beliau lenggah kemawon langsung area ingkang dipun lenggahi dan sekitarnya menjadi hijau, dados hijau utawi subur. Nah, menika yang sudah dikenal oleh kebanyakan ahli-ahli ilmu laduni Nabiullah Khidir itu keistimewaan yang benar-benar ampun di situ. Jadi bisa menyuburkan kahanan yang kering. Terus menawi panjenenganipun singgah datang suatu daerah, sekering apapun, sekrontang apapun, setandus apapun, nanti langsung sekonyong-konyong kondisi daerah kalau wau langsung hijau, rimbun. Lajeng Nabiullah Khidir menika inggih menika nabi yang sampai saat ini sama seperti Nabiullah Isa alaihissalam juga diasumsikan masih hidup atau punya hidup yang diberikan kanugrahan oleh Allah panjang. Dan konon masih banyak para ahli ilmu laduni itu langsung bisa berguru hingga detik ini kepada Nabiullah Khidir alaihissalam dengan menggunakan wasilah yang sama, wasilah Nabiullah Khidir alaihissalam, sehingga ilmu-ilmu laduni bisa diajarkan dalam konteks yang gaib. Nanging kisah ingkang paling spektakuler inggih menika kisahipun Nabiullah Musa alaihissalam nalika meguru dumateng Nabiullah Khidir alaihissalam. Nanging akhir ceritanipun Nabiullah Musa inggih tetap gagal keranten boten saged ujian kesabaran pun boten lulus. Pramila para sutresna ingkang minulya, kita berwasilah untuk mengikhtiarkan suatu masalah memohon ridha dari Allah. Kita juga afdal menggunakan wasilah Nabiullah Khidir alaihissalam. Lajeng dos pundi cara numindakaken ikhtiar wasilah Nabiullah Khidir alaihissalam? Para sutresna ingkang minulya, menawi panjenengan menapa sinten kemawon menghadapi masalah yang bener-bener luar biasa urgenipun, daruratipun utawa pelikipun, khususipun ingkang sering menika permasalahan persaingan usaha, persaingan jabatan, sikut-sikutan di lingkungan pekerjaan, jabatan, usaha utawa bisnis. Seringkali permasalahan itu menggunakan atau berkaitan langsung dengan hal-hal yang gaib utawi makhluk-makhluk gaib. Dan biasanya kalau berkaitan dengan hal-hal seperti itu sangat pelik. Karena apa? Meskipun yang dituju kita suatu misal, tapi yang kena dampak tetap anggota keluarga atau kerabat dekat kita atau siapapun yang dekat dengan kita. Jadi implikasinya kalau kita terlibat permasalahan yang top urgent, emergency, yang berkaitan dengan hal-hal di luar nalar, di luar akal atau gaib, implikasinya akan luas, tidak sasaran utamanya saja yang mengenai akibatnya. Pramila para sutresna ingkang minulya, sami kados ingkang diaturaken salah setunggal para sutresna menika wau inggih menika. Jadi ada hal sepele ngobrol dengan sang suami, dengan anak, moro-moro gak nok udan, gak nok mendung, ribut dan sebagainya. Jadi tidak ada rasa kenyamanan baik di rumah maupun di tempat usaha. Dengan karyawannya juga begitu. Tidak ada hal yang nyaman, bisa komunikasi yang enak begitu. Jadi memang hal-hal yang berbau gaib itu mudaratnya memang benar-benar luar biasa kalau dijadikan pertarungan sebuah permasalahan. Nah, apakah itu tidak ada solusinya? Insya Allah, Allah itu mohoning moho. Kalau kita menawi kita tetap madep mantep amung maring Allah, pasti ora ono apa-apa, mung Allah kang ono paring selamat lan nugroho. Nah, ungel-ungelan kalau wau ya apa caranya lah menika ingkang dipun wigatosaken pertanyaan kedah ingkang dipun jawab.
Jadi kita tetep madhep mantep amung maring Allah menika encene lek diwaca tok gampang kalimate. Apa meneh tetep madhep mantep amung maring Allah lajeng solusine ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet anugraha. Menika kalimat ingkang gampil diwaca diwiritaken nanging dos pundi caranipun supaya metu sirrinya ghaibipun solusinipun. Para sutresna ingkang minulya nanging tetep dados prinsipipun kita tetap mengalami hal apapun tetap madhep mantep amung maring Allah. Lah menika sebabipun supados akibatipun kita nampa ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet anugraha. Menika akibatipun atau hadiahnya. Kalau kita tetap madhep mantep amung maring Allah kemawon, dadi nanti kita akan menerima ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha. Para sutresna ingkang minulya, kembali lagi dateng laptop inggih menika nyolusiaken permasalahan ingkang saged boten saged dinalar kelawan wasilah ikhtiar wasilah menggunakan wasilah Nabiullah Khidir alaihissalam. Intinipun sedaya permasalahan wanci wonten solusinya kalau kita bisa tahu caranya tetap madhep mantep maring Allah kemawon. Nah, salah satu cara ingkang kuku aturaken menika inggih menika kangge ndatangaken sedaya hajatnya berupa permasalahan yang kita hadapi atau hajat penyuwunan yang lain, kita saged menggunakan fadilah yaitu wasilah Nabiullah Khidir alaihissalam ingkang paling afdol. Langkung-langkung bilih hajat kita kalau wau memang sudah benar-benar kita ikhtiar kemana-mana sudah mentok, ikhtiar lahir maupun batin sudah mentok, kita menggunakan ikhtiar yang paling top urgent inggih menika ikhtiar mohon ridhonya Allah dengan cara wasilah Nabiullah Khidir alaihissalam menika. Lajeng tahapan dos pundi ingkang kedah kita tempuh untuk menjalankan ikhtiar wasilah Nabiullah Khidir alaihissalam. Pertama, keranten ini masalah yang besar, tetap madhep mantep amung maring Allah itu prasyarat utamanya harus kita membersihkan diri dulu lahir maupun batin. Caranya pun membersihkan lahir dan batin. Kalau waktunya masih panjang, itu kita bisa menggunakan tutorial video edisi 03 kali namung 3 dinten. Kalau masih amat panjang lagi, kita tetap bisa menggunakan tutorial yang video edisi 050 gangsal lan 058. Nah, ini menawi kepepet menggunakan ingkang tutorial video 032 kemawon kangge pondasinipun membersihkan hati jiwanipun, terus membuka komunikasi dengan Allah di pakai edisi 032. Dados kita memerlukan 3 hari awal dengan laku ing edisi 032. Saklajengipun nindakaken kala wau supaya napa nindakaken menika karena tebusane menika kedati rakat segala sesuatu lek basa duniawinya jerbasuki mawa beyo. Nah, kalau untuk usaha-usaha yang batinnya dengan cara mendekatkan diri kepada Allah, yaitu tadi kita nebusannya pakai tirakat kalau wau. Lajeng sak bibar pun kita minimal menjalankan di edisi seperti edisi 032 3 hari kemawon, kita usahakan selama menjalankan itu juga kita harus bangun jam 1 atau di atas jam 12 malam. Lajeng kita mandi pun diniati mandi tobat. Terus badhe iyam mandi tobat kemal. Ya Allah, niat ingsun mandi tobat kagem nyuwun teruranipun hajat kula, hajate napa jajar disampaikan. Krana panjenengan ginakaken wasilipun Nabiullah Khidir alaihissalam. Sak bibari atus jebur kate mentas panjenengan lah kedah kongkom sebentar di kamar mandi itu kan ada jedingannya, panjenengan kongkom sambil wasilah datang Nabiullah Khidir. Panjenengan sak bibari sampun kungkum, pastikan mata kita sudah terendam air, panjenengan langsung ngungel dalam hati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nabiullah Khidir alaihissalam. Panjenengan catet nggih. Ketika setelah mandi tobat, lajeng kita kungkumipun boten dangu kok. Assalamualaikum Nabiullah Khidir alaihissalam. Sampun panjenengan catet. Wahai Nabiullah Khidir alaihissalam, kula nyuwun bantuan panjenengan suwunaken dumateng Allah supados hajat kula titik-titik panjenengan isi napa hajatipun
Pramila saran kuku saderengipun lagu menika panjenengan membuat konsep hajat panjenengan ku napa mawon sing komplit ditulis, nyuwunane ya apa ditulis. Nah, bebar lampah menika kita sambil maca utawa diapalkan rumiyin. Karena menawi fasilah Nabi Khidir kedah kungkum rumiyin niatipun ngungalaken niatipun. Nah, terus assalamualaikum ya Nabiullah Khidir alaihissalam. Wahai Nabiullah Khidir alaihissalam, kula nyuwun bantuan panjenengan suwunaken dumateng Allah Subhanahu wa taala supados hajat kula titik-titik supados tersolusikan titik-titik. Menika terserah kalimat panjenengan. Supados dikabulkan Allah kelawan ridhonipun Allah. Lajeng panjenengan Fatihah dalam hati sepindah kemawon. Tetap kita masih terendam air di jeding mandi kamar mandi. Lajeng sabibaripun ayam utawi bibar Fatihah kalau wau panjenengan tenggolah kurang lebih 1 menitan lah. Lajeng panjenengan sampun mentas saged. Nah, sabibaripun panjenengan berendam kalau wau, monggo panjenengan langsung andukan, panjenengan segera nindakaken salat hajat 2 rakaat. Salat hajatipun sabibaripun untuk rakaat pertama sabibaripun Fatihah panjenengan maos Al-Kafirun 3 kali, lajeng ing rakaat ingkang kaping kalih sabibaripun Fatihah panjenengan maos Al-Ikhlas 7 kali. Al-Kafirun 3 kali, menawi rakaat kedua Al-Ikhlasipun 7 kali. Sabibaripun panjenengan nindakaken salat bibar salam, panjenengan langsung ngungelaken istighfar komplit menika. Panjenengan catet malih nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Menika minimal panjenengan ungelaken 125 kali. Menawi panjenengan afdol pingin afdole utawi cepet tumuse hajat panjenengan ungelaken 125 kali. Minimal 100 selangkung. Terus menawi panjenengan kiat atau untuk afdol 100 gangsal. Wong pendek mawon kok. Kalem-kalem pun kesusu-susu nggih karena panjenengan nyuwun mosok iso kesusu-susu. Lah gak sopan iku jenenge. Sak bibare istighfar lengkap kala wau, panjenengan lajeng nindakaken sholawat minimal 33 kali. Terus berikutnya sholawat minimal 33 kali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. 33 kali kan cepet tinggi ya. Nah, sabibaripun sholawat menika panjenengan saged menggunakan kalau yang sudah menindakkan kunci mubarak panjenengan waos kunci angka setunggal ngantos kunci angka gangsal. Nah, untuk kejelasan kunci angka setunggal anti angka gangsal panjenengan saged nyimak edisi 0 kali ngantos edisi 0 songo. Supados panjenengan cetha. Dados ingkang kula aturaken ada kaitannya dengan konsep solusi amalan rohania kunci mubarak angka setunggal ngantos angka gangsal. Keranten kunci mubarak menika kunci untuk ngaurip ingkang dipun ridhoi Allah. Kunci urip ingkang dipun berkahi Allah. Mubarak menika artinipun berkah, menika selamat, santoso, selamat sejahtera. Keranten kita menghadapi masalah pelik, jangan lupa juga empakno kunci mubarak kala wau. Kangge napa mbuktekno cek gak tembung jare panjenengan ngalami piyambak solusinipun. Ing kahanan sakmenika pandemi menika kathah permasalahan yang sulit dinalar dengan akal. Lah, khususnya bagi kita orang yang tidak mampu, kalau kita tidak mempunyai resep ilmu yang hikmah atau ilmu yang hak, nanti kita akan bisa tergoda punya pendapat bahwa Allah itu tidak adil. Karena ini untuk membuktikan keadilan Allah bagi orang-orang yang tidak merasa tidak beruntung, satu-satunya cara kita harus menggunakan ilmu hikmah atau ilmu hak menika. Nah, khusus untuk edisi 0,3 kuku ngaturaken solusi ngangge wasilanipun Nabiullah Khidir alaihi salam. Dados sumangga ingkang sampun mengirimkan permasalahan dumateng kukuh menika mugi Allah segera memberikan ridhonipun arupi solusi ingkang bener-bener
dalam izinipun kenanipun Allah Subhanahu wa taala. Nanging intine kados koko aturan kalau kita tetap harus mawas diri karena apa? Tidak ada masalah yang datang tanpa sebab. Nah, kita asumsi saja kita saja yang bersalah supaya apa? Allah lebih berbelas asih kepada kita. Jangan mencari kambing hitam meskipun kenyataannya ada hal-hal yang gaib yang mengganggu penjenengan. Jadi kalau ditanya apakah nanti orang yang ngelek itu menerima akibat, wallahu alam, jangan berpikir seperti itu. Kalau ridho itu pasti insya Allah solusinya solusi tuntas dan itu tidak ada mudorotnya yang jelas seperti itu. Pramila para tresna ingkang munulya, sumangga kita sampun laku kunci ngawurip mubarak menuh kita kedah yang paling sering itu mawas diri kita sendiri, mencari kesalahan ke dalam dulu, baru kita berkaca keluar supaya bisa melihat dunia itu lebih lengkap, lebih utuh. Pramila uga nyuwun gungi pangaksami mbok bilih napa sedaya ingkang kuku aturaken menawi wonten lepatipun estu menika saking kelemahan kuku, keterbatasan kuku, kesalahan kuku, kenaifan kuku piyambak. Menawi wonten cecekipun tur wonten manfaatipun miguna lan mahananipun menika estu amung saking ridhanipun Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Kuwasa. Pramila para sutresna, buku Pastani untuk edisi 0.3 menika edisi khusus bahas masalah keluhan saking salah setunggal para sutresna, mugia saged diijabah Allah kelawan ridhonipun. Billahi taufiq wal hidayah, biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kepanggihan malih ing edisi 0.1 saklajengipun. Matur nuwun.